Menopo, cetek geni, Mbah. Ora mesti cetek. Eh, ngene apa? Yo, nggo parungan ngono kuwi. Eh, nggih, monggo. Niki pun ditanam nggih sini iki. Nggih, pun ditanam iki. Niki jahe niki kok sing abrit? Senes. Senes. Petak niki. Oh, sing petak. Nggih. Kagem nopo, cetek geni, Mbah. Ora mesti cetek. Eh, ngene apa? Yo, nggo parungan ngono kuwi. Eh, nggih, monggo. Lah gek ruwet sak rapen ngene iki kok dijuang ngono. Mbah. Nggih. Ajeng nemen gambar ramungan iki lho, teng wingking, teng pekarangan. Thank you.
Pak, nuwun sewu. Napa niki kegiatane siang-siang? Napa? Nanem jahe? Nggih. Ya sampeyan mbiyane iki kebone. Oh, sawi napa? Oh, sing manis. Nggih, nggih. Iki pun ditanem nggih sini iki. Iki jahe iki sing abrit. Senes. Senes. Petak. Oh, ini petak. Nggih. Okay. Iki rabuk napa nggih? Rabuke mitil kali gedhak. Oh, nggih. Tak ningali ale anu nanem jahe nggih. Nggih. Nek sawene iki. Oh, iki pun apa? Pun sami ripangan iku to? Nggih. Kayak ini gimana dia anu gak Pak Juno nih rekan ini nggak cerak tuh ya. Gambar kemarin, gua nggak video.